Maestu ngoro wayah Bathara jagat bapa penemban. Persasat cumengklung nanggen kula ngentosi rawuh paduka bapa penemban. Kadidene ngentosi sineming palama gabus kumambanging Sila Kresna. Anggen jengandika bapa penemban nilar praja ing awu-awu langit. Nilar dhateng kang putra pun dewaning rat bapa pegawan dewa kahana. Tindak paduka bapa penemban wiwit saking negari nalika semanten kepengin sangat amul yakaken dhateng gesangipun ingkang putra. Nanging sabab saking menapa dene mboten ngantos dangu anggen paduka keparang tindak saking negari, teka kalenggan sakmangke sampun ketingal rawuh malih wonten praja ing awu-awu langit. Anakku nggih anakku wong gagah dewaning rat wonten timbalan. Ngene ya. Kuncaraning Nalindra Muna lamun dadi Nalindra sinembah para ratu ana ing Nuswa Jawa. Mula budhaling pun bapa saka negara ing awu-awu langit ora ana ingkang ndak jujuk kejaba mung Nuswa Jawa. Jebul para wong tanah Jawa mau kabeh padha sumuyut nungkul marang pangrahing Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma utawa wong ingkang nyebut para Pandhawa. Pandhawa duwe kekuatan wujud ing pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Mula akeh kang padha sumuyut tanpa ginebaking Bandayuda kabeh padha nungkul marang pangrahing para Pandhawa. Ya sabar saka kekuwataning pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Mula banjur pun bapa kepilan kepingin banget bisa duweni wujuding pusaka dadi sarana anakku lanang dewaning rat nggone supaya bisa dadi Nalindra mangreh sagung para ratu ana ing Nusa Jawa ing ngri kalenggan sakmengko dilenggahi dening para Pandhawa ya kuwi negara Ngamarta nggih. Lho nun sewu. Lah menapa kintenipun kula menika saged ngendhih yudanipun para Pandhawa? Sababe apa ora iso? Dasaripun menapa Bapak Penemban paring dawuh mekaten? Merga pusaka pustaka Jamus Klima Sada wis ndak asta. Srana aku Sesinglanata Ndarawati padha ora weruh sejati kang pranyata. Wekasan pusaka bisa ndak asta. Iki lho wis ana ing tanganing pun Bapak.